luar biasa. Terima kasih. Ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Iya.